Mulane kowe sok ben wong apik ora iku kurane anak putuem. Paham mungkin ya. Angger anak putuem salat wong apik berarti ke wong apik. Mergo cebloke apik. Mulane ki rasa bangga dadi wong saleh saiki. Angger bedigasan anak yo koyo bapake pedhot berarti kowe paham ki pedhot. Perkarane pas pangeran takok, "Cung, kok ana rantai coplodian ki anake sapa duka Gusti?" Lah iku perkara ya. Iku mulane ciri utama wong apik ku ning turunane. Mulane idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin termasuk awaladin saleh. Kalau terangno generasi Nabi nggih kersane gampang. Nggih Nabi pertama Rasul niku Nuh. Nak mbok hitung nggih Adam. Nggih nak mbok hitung kabeh napa Adam. Tapi sing masyhur kula terangno urut nggih kersane nak manani Quran gampang hum Adamun terus Idrisu Nuhun Huduma Saleh wa Ibrahimu kullu mutabak. Ibrahim nomor 7. Berarti Adam hum Adam Idris Nuh Hud, Soleh, sinten? Adam Soleh, hum Adamun Idris Soleh wa Ibrahimu, Lot nggih. Lot wa Ibrahimu bareng. Dhisik pundi? Pokoke bareng. Nabi Lot niku nak ngundang Ibrahimu paman. Terus Ibnul Khol, napa wae paman keng ibuke Nabi Ibrahim. Pernah ponaan, khol itu ponaan saking pinten? Ibu. Berarti Ibrahim nomor 6 nggih, utawi Lot nomor pinten? 6. Hum Adamun Idrisu Nuhun Huduma Saleh wa Ibrahimu kullum muttaba Lutun wa Ismailu. Ishaqu kada Yaqubu Yusufu. Niki penting kula aturaken. Terus kesepakatan tiyang Nasrani bahkan orang Yahudi. Nabi Musa niku mbek Nabi Ibrahim senior Nabi sinten? Ibrahim. Tapi utek wis kadung kualik, kadung keliru. Wong Yahudi nak nganggep Nabi Musa iku segala-galane, nabi sentral, nabi induk. Mulane wong Yahudi niku uripe teng Madinah riyen. Teng pundi? Madinah. Eleng-eleng. Tangganan mbek tiang-tiang Ansor. Iku wong Yahudi nak sumpah walladzi ikhtara Musa alal bariyah, demi zat sing milih Musa ngalahno wong saalam dunya. Wong Islam ora trimo walladzi ikhtara Muhammadan alal bariyah, demi zat sing milih Muhammad ngalahno wong sak dunya. Akhire jotosan. Mulane ki aja gedeng wong Yahudi nemen-nemen. Kok awal ana jotosan perkara nabi niku wong Islam mbek wong napa Yahudi. Barang jotos-jotosan niku hikmahe gedhe niku. Gini ku terus wong Kanjeng Nabi dawuhe ngaten, Nabi ku yo piye, pancen Nabi ora kena diwarai, semoga Nabi. Nabi malah ngandani sahabat Ansor ngeten, la tufaddiluni ala Musa. Kowe aja geman mulya-mulya anakku nganti ngalahno sinten Musa. Musa iku sampe nak kiamat. Bar gempa bumi besar iku Musa iku tak delok iku sekelan tiang aras. Dekne mbek gedak-gedek nyerbeti lemah sangka rambutnya. Jadi Nabi Musa itu supaya ngetan-ngetan buai lemah saking rambutnya. Wong tangi turu saking kubur. Terus dawuhe Nabi, aku iku ora roh. Ndekne lagi tangi, apa dhisik aku? Pokoke ketemu wis ngono iku. Lucu ta Nabi. Nabi ku nak wong Yahudi ku yo piye, yo mangkel, yo seneng, yo campur-campur. Akhire ana perdebatan. Perdebatan itu syaratnya jare Nabi ku engkau nak debat sing ilmiah dari Kanjeng Nabi. Iya dari wong Yahudi. Kanjeng Nabi terus gawe cerita mulai nek. Ana alamilati Ibrahim. Kowe aja geman nyalano aku. Aku iku alamilati Ibrahim. Hampir semua ulama niku sepakat satu-satunya nazoman sing Nabi urut sesuai periodene namung teng Aqidatul Awam sing dikarang Sayyid Marzuki. Mulane dadi kitab legenda teng Indonesia. Mergi urutan Nabi sing urut niku namung teng kitab napa? Aqidatul Awam. Termasuk dhisik Lot Ibrahim Ismail Guri. Mergo Ismail iku anake Ibrahim. Sementara Lot itu semi kanca, napa? Kanca mbek anak dhisik kanca. Mergo kadang kanca kawin wis nekani anak mrung ana. Lah Nabi Lot mbek Ibrahim semi napa? Kanca. Mulane fa'amana lahu Lot wa qala inni muhajirun ila rabbi. Dadi Lot itu semi kanca mbek Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nabi pinter.
Kenangane nglawan malaikat Jibril. Jadi mulai dhisik nabi ku mbek Jibril bantah-bantah. Terus era mursyid itu wong bantah ora oleh. Riyen biasa bantah-bantah. Mpun nggih kula terangno ya. Terus tiang Yahudi niku mbek Nabi Muhammad ora oleh dinyek. Akhirnya wong Yahudi ku keterucut keliru. Musa saking hebate, Ibrahim pengikut Musa. Lah iku ketok gobloke. Mulane dinyek Quran ya ahlal kitab. Lima tuhajuna fi Ibrahim wa ma unsilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di. Mulane ha antum haula'i hajastum fi ma lakum bihi ilmun. Falima tuhajuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Hei wong Yahudi, mau kan etika perdebatan kita, jare Nabi kudu ilmiah. Iki debatnya wis gak ilmiah. Ibrahim mbek Musa dhisik endi? Wong Yahudi muni dhisik Ibrahim. Lah iya wong dhisik kok pengikut ngeri. Jadi padha karo Mbah Hasyim Asy'ari ku anut ruhin nak yo aneh. Wong Mbah Hasyim luwih dhisik. Mbah Hasyim Asy'ari ku pengikute Hasyim Muzadi. Lah edan to. Mereka sange senenge Mbah Hasyim. Lha nuriyen Mbah Mun nate ngeneng santri niku ngantos ken metu. Gara-gara niku Mbah Mun tanglet. NU mbek Imam Syafi'i apik dijare apik NU. Mergo takoki wong Madura. Dadi NU ora agama to Madura. Islam BNU cek mulya napa NU. Wong lawan Islam dibar tapi nek nglawan NU. Paham. Ora fanatik wong Madura mbek Islam tapi fanatik. NU nganti takoki Mbah Mun NU mbek Imam Syafi'i apik dijawab apik NU. Padahal NU pendirine Mbah Hasyim anut Imam Syafi'i. Lah meneh wong alim-alim sing mutung mbek NU langsung nyekeli madzhab Imam Syafi'i. Perkara NU jog diorganisasekno fatwane ra macam-macam. Nah, wong alim terus menculot langsung anut Imam Syafi'i mergo anut organisasine kadang kecewa paham nggih. Wong dukung mendukung paham nggih dadi. Iku Quran. Dadi mulane nak ngaji Quran nak sing saged nggih diangen-angen. Nek mboten saged nggih anut sing angen-angen. Dadi ya ahlal kitab. Hei ahli kitab, kowe kok berdebat tentang Ibrahim. Dan mbok klaim Ibrahim pengikut Ibrahim toh wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu illa min ba'di. Terus afala taqilun. Akalem udah kok ndi. Sebab itu Nabi Muhammad itu nabi paling realistis. Beliau gak tahu muni gawe negara Islam atau gawe agama Islam. Beliau berkali-kali ngendikan kul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora rasul sing bid'ah. Mergo aku mau anut Ibrahim. Iku Kanjeng Nabi. Mulane umate niru aja sampai keterucut. Matku iku gawe Islam ora gawe Islam aku mau anut Ibrahim. Cara Kanjeng Nabi kok muni pendiri Islam kok dikatakan orang barat. Iku Muhammad Rasido Nabi mergo dekne mustakil berdiri sing tercerabut sangka akar nabi-nabi dulu. Berarti gamane cara ngaji sanate Muhammad gak musalsal mergo dekne berdiri sendiri. Mulane ciri utama Nabi mesti musaddiqal lima baina yate, anut ngarepe. Ngarepe anut ngarepe sampai dok Nabi Adam sampai langsung Allah Subhanahu wa taala. Lah saiki wong ngelem Nabi Muhammad itu ya ora pati paham. Nyongkone Nabi Muhammad itu nabi sentral dengan arti ya punjer. Punjere Nabi itu dengan arti derajat. Tapi ora iso punjer dari segi silsilah. Mulane anit tabi millata Ibrahim napa Hanifa. Kudu ana sing dinut. Rupa-rupane milai sinten Ibrahim. Iki penting kula aturaken. Sebab niku jeng ben. Nah iki lucune iki mulane nek ngaji aku sampeyan go sanggup mati nggih, go sanggup mati. Nabi Ibrahim ditakoki pangeran, "Him kowe tenan wis dakwahi kaumem?" "Mumpun Gusti, kula pun mulang kalimat tauhid." Badhe niku Nabi sinten takoki malih. "Sa Musa, kowe wis tenan dakwahi umatem tauhid?" "Nggih sampun Gusti." "Sa Isa, kowe wis demen dakwahi tauhid?" "Ya sampun Gusti." "Seksi sapa?" "Muhammad," jare lucu kan. Lah iku. Kanjeng Nabi paling guri tapi dianggap seksi. Lah iku mungkin ada di seksi itu tadi. Rantai iku ana induk. Sing pertama digawe rantai pertama. Terus digawe nganti rantai terakhir. Bukti nak rantai terakhir, rantai ngarep iku coplok orane tergantung rantai guri. Ngger rantai guri iki wijek, berarti ngarepe yo ijek. Mergo ijek centelan. Kulo riyen nggih mikir nganti bingung nganti salat hajat tuh piye karepe. Nabi ku musalsal rantai. Mus paham ya, wis gak dadi khawarit, paham dadi khawarit.
Rantai ku nak sing ngisor iku ijek gandengan kados kalung utawi napa sing tau dikalung bojone rantai aku ya ora tau duwe rantai ngono. Rantai luwih ana anggere wong duwe ruhe duwe tak nyancang wedhus ya. Rantai ku nak gelang sing pol ngisor gak coplok, berarti bukti gelang dhuwure ijek. Paham nggih? Nak gelang dhuwure ra coplok, gelang dhuwure isek. Lah nak sing gelang pertama sing dhuwur misalnya Nabi Adam, ora ono seksine dekne berdiri sendiri. Mulai nak ditakoki ra iso jawab, "Dam, buktine apa nak kowe dakwahi?" "Dam, buktine apa?" "Sa Isa." Jawabe Muhammad jare. Mergo rantai ngisor ku nak ijek, berarti dhuwure ijek. Anggere ijek dhuwure isek. Lha iku rasul iku kalimat tauhid itu musalsal. Mulane kabeh nabi ku jare anut ngarepe padha-padha mempertahankan kalimat la ilaha illallah. Ini disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi. Ciri utama nabi gawe kalimat la ilaha illallah abadi. Mulane kowe sok ben wong apik ora iku krana anak putuem. Paham mungkin ya. Angger anak putuem salat wong apik berarti ke wong apik. Mergo cebloke apik. Mulane ki rasa bangga dadi wong saleh saiki. Angger bedigasan anak yo koyo bapake pedhot berarti kowe paham ki pedhot. Perkarane pas pangeran takok, "Cung, kok ana rantai copok dhewean ki anak sapa duka Gusti?" Lah iku perkara ya iku. Mulane ciri utama wong apik ku ning turunane. Mulane idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin termasuk awaladin saleh. Mulane kados kula niku bapak kula riyen nak ngandani kula, "Hak kowe kudu alim ya hafal Quran." Mergo dhisik Bambam ya alim hafal Quran, nak ora pedhot. Aku iku pedhot. Jadi kalau akhirnya mulai alit ngapal Quran, ngapal hadis. Akhirnya babah kulo ya wong alim pedhot, engko aku iku pedhot. Kulo sakniki pede mulang perkara ning ibadah. Asline cara ati kulo nggih gak duwe nyali karena saya punya anak di putu. Paham ya? Terus seksi iku ning ngisor, angger rantai iku ijek ngisor berarti ana tautane ning dhuwure. Dhuwure ana tautane ning dhuwure. Mulane pas ditakoki seksi sapa ummatu Muhammad disebut fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida mat ke somben tak dadekno saksi nyekseni para nabi nak wis dakwah. Nabi terus nangis mergo sungkan nyekseni nabi-nabi senior. Mane nabi nangis pasti wacana napa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ya Muhammad ala haula'i napa syahida. Eling-eling. Mulane sakniki Kanjeng Nabi sing sakniki. Nggih Kanjeng Nabi tenan sing sakniki. Niku tesih sugeng. Paling sering didongakno nggih kula jenengan sedanten. Kok ketok ajarane Nabi ku bener nek ana sing terusno saiki. Sekali iki terputus genti Ahmadiyah ya wis nabine loro. Paham nggih? Paham nggih? Sekali kowe ra turunan Ahmadiyah wayo anake papat kowe sitok ya mayoritas Ahmadiyah. Wah, itu terus butuh strategi. Iku eling-eling ya. Mulane agama iku dikawal ku loro. Siji ku ambek hujah, ambek logika. Loro iku ambek anak turun. Apa artine logika nak kalah mayoritas? Kula baleni malih. Apa artine logika nak kalah napa? Mayoritas. Misale wong Indonesia iku 2000. Sing Ahmadiyah iku 19000. Gak usah hujah-hujahan tapi mayoritas. Nabi kok sitok. Nabi ku loro, jadi mitraan. Muni ngono kabeh. Sing 1000, nak yakin Nabi Muhammad Nabi akhir zaman, minoritas. Suwe-suwe wong kan terpancing. Masuk akal loro cah mitraan cah mosok. Sing ngomong mayoritas. Nah, mulane mayoritas harus dipertahankan. Mulane kowe aja gedeng wong wayo, mergo iku nyepetno napa mayoritas. Soal kono de masalah ben diurusi dhewe, tapi kira usah gedeng. Wong kono masalahe dhewe kok. Paham nggih? Niku penting mayoritas. Mulane iku sirine dawuh Nabi tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikumul umam. Aku iku bangga nek umatku akeh. Mergo kadang masalah ora iso dihujahno. Mau anut mayoritas. Saiki sampean tak bedheki. Dalil ahli sunnah iku yakin ta gak? Kowe yakin gak bener ahli sunnah? Yakin kan? Karena Anda di Indonesia, NU Muhammadiyah kategorinya masih ahli sunnah. Apa dalil ini mempan ketika Anda baca di Iran? Wong Iran PDW nak maca alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Kamu harus ikut mayoritas, kalau sendirian neraka kamu. Mayoritas wong Iran apa? Syiah. Berarti sing nerecel, sing sad. Jadi andekan wong NU kok urip ning kene pundi? Iran utawa Muhammadiyah. Ora duwe nyali den. Nggur Abu Bakar laknatullah alaih muni radhiyallahu anhu dhewean kowe.
Lagi mulane pentingnya. Jadi kadang wong pertarungan itu ora nganggo hujah tapi nganggo jumlah populasi. Ya jumlah nopo? Populasi. Lagi sing ra diduweni wong soleh-soleh. Wong soleh ku paling goblok orang duwe perhitungan. Sing diperhitungan wong alim. Wong alim mesti ana faseke sithik-sithik. Perkarane kakean perhitungan, tapi iki sing dadi cagake bumi. Mane wong nak ngenyek wong alim ku kena racune wong alim. Ku wong alim sing paling roh perhitungan sesuai sunahe pangeran. Senajan to kadang rontok fasik. Lah wong soleh mau klunak-kluno nek ora roh perhitungan, ngerti-ngerti mati, ditahlili wis mati, wis ngono tok. Mane wong soleh wani wong alim kuwala. Eling-eling. Mergo niku wau. Kula nate maca fatwa Imam Nawawi niku nganti beliau ku nangis. Umpama wong sak donya ku Islam kabeh, fasik kabeh, iku wajib untuk saham. Piye wae ndekne memberi kontribusi Islam tu enggak barang asing. Saya saiki jajal misalnya mayoritas ning donya ku kafir, ana Islam soleh, kualitas A tapi mau sithik. Islam jadi barang nopo asing. Kalau baleni malih, misalnya sak Indonesia iki wonge 1 juta. Ono Islam mau 100.000 tapi kualitas A. Ambek 900.000 tapi kualitas C. Cara kowe bener di. Atuk 900 kualitas C, sementing la ilaha terkenal, fasik sithik-sithik lah. Timbang kualitas A tapi sithik. Mergo nak sithik ora iso izzatil Islam wal muslimin. Dari suwe-suwe nak sithik kan meskipun kualitas A cara pengamat darane oh sekte. Aliran no. Mergo sithik. Tapi nek akeh fasik lah tatonan selawatan, masyaallah kan udah terus. Wah, wong saiki Indonesia alhamdulillah sing tatonan nggih melok napa? Selawatan. Tatonan tukang parkir ngaji. Wah, enak pokoke Islam Indonesia ku enak. Angge wong Jawa Timur wong ape lomba judi nggih sowan kiai. Bal-balan itu bali digawa nggo sowan napa? Suwuk Mbah, persane menang Mbah. Lha iku penting, dadi mayoritas iku penting. Walane alaikum bisawadil a'zam wa sadda finnar. Wong saleh iku ora duwe perhitungan iku ora duwe. Paham nggih? Lah niki penting kula aturaken. Terus wong kudu ro. Lah dalam hal ini nabi paling sial Nabi Isa. Paling elek nasibe. Mulane njing ben kula njing ben nak teng akhirat ku nabi paling kula kepen ketemu Nabi Isa. Nabi Muhammad karuan wong nabi kula. Cara kula ketemu Nabi Muhammad kok jengon nabi sing bareng ketemu sapa? Kula kepengin sowan Nabi Isa. Kon nabi paling nyesal Nabi sinten Isa. Lara-larane wong nak disalah pahami penggemare. Mulane sing ngaji kula sakniki harus siap bersaksi. Hadis ning Bukhari iku sahih. Nabi ngendikan fa'arju an aku na aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Nabi itu mengklaim bahwa pengikut beliau itu terbesar di dunia sampai kiamat. Tapi coro statistik dunia yang diomongkan, didengungkan oleh media, oleh buku-buku, mayoritas agama di Indonesia yang di dunia kan Kristen. Islam nomor 2. Ini ku coro kula keliru. Nak sing terkait Isa iku keliru. Nggih sing terkait Isa napa keliru. Kelirune ngeten. Nabi Isa ku cara jenengan nabi boten? Nabi kan. Wong bener napa wong salah? Wong bener. Artinya ketika Isa diposisikan sebagai Tuhan, Nabi Isa membenarkan enggak? Mboten kan? Mengeluh karena kecewa kan? Jadi penggemarnya Isa menyalahpahami Isa. Artinya Nabi Isa kecewa enggak ambek penggemarnya? Kecewa. Nak ngono mereka itu pengikut Isa apa enggak? Enggak kan? Berarti misalnya wong Kristen jumlahnya sak donya sak miliar lah, iku hakikate ora pengikut Isa. Ndak semua. Islam senajan ana sing fasik, ana sing malik, ana sing preman, ana sing korupsi, tiap salat, tiap zakat, pokoknya tiap Islam itu hakikate pengikut Nabi Muhammad. Berarti akeh endi? Akeh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah cara aku Isa ora di pengikut, mergo sing darani anu dekne salah. Lho iya tong darani Isa ibnu Wara. Kulo nu syukur tenan dadi wong alim termasuk saged paham niku. Nak ngono kira usah ati cilik, Islam mek Kristen akeh napa? Akeh Kristen, mergo hakikate akeh napa? Islam. Go sing anut Nabi Isa
Niku cara Nabi Isa sugeng nggih kecewa mergo carane anut. Napa? Salah. Paham ya? Lho nggih cara Nabi Isa ketemu wong Kristen pendeta, iku ora pengikutku, aku ora ngajariku kan tangisan tenan kan? Nggih mboten. Lah iku pentingnya ngaji nggih. Sedekah Rasulullah ketika ngendikan fa'arju an aku na aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Ya mergo anggere pengikute akeh ning kiamat berarti ning donya ya paling akeh. Mergo iso anut nabi ning akhirat kan bergantung status dekne ning donya dianggap pengikut. Lane jenengan sing syukur meskipun jenengan fasik sithik-sithik ngeten iki pengikute Kanjeng Nabi. Mergo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis dieling-eling. Lane Nabi Isa ku nabi paling susah. Dadi wis dadi nabi suwi berjuang. Soben sing diaudit pangeran. Isqala wa ya Isa bin Maryam a anta qulta linnasi takhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah. A anta qulta linnasi takhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Sa dawuhe pangeran. Kowe kok nganti disembah iku piye salus-salus. Kowe tak dadekno nabi ben wong nyembah aku kok malah wong nyembah kowe. Jangan-jangan kowe dhewe sing duwe ajaran ngono. Tangisan kan Nabi Isa. Terus Nabi Isa ngendikan qala subhanaka ma yakunu li an aku lama lesali napa pihak in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsi. Mboten Gusti kula mboten nate muni ngoten. Wong sak donya tak akan nyembah jenengan. Ma qultu lahum ila ma amartani bi ani butuh wa rabbi warba. Empun kok tak akan nyembah jenengan duka kok malah nyembah kula. Lah niki penting kula aturaken. Terus kadang kita itu ora butuh kualitas, tapi mau jumlah butuh napa kuantitas. Sebab niate selawatane piye tapi calon presiden loro maca selawat kabeh wis keben pokoke maca napa selawat ki ora usah kecewa. Senengane kok jaga napa kualitas. Penting nabine cek nabi sinten Muhammad. Lane wong nak ngalim iku sing tahke, aja saleh tok. Nak saleh iku senengane jaga kualitas. Nak wong alim ora, mulane wong alim rondok pro fasik sithik-sithik perkara ndekne butuh kuantitas. Ndekne duwe perhitungan. Lho kula bayangno nggih, kula bayangno teng donya kula bayangno. Umpama ana ning Indonesia wonge 1 juta. Sing 100.000 alim kabeh, saleh kabeh. Sing 900 Islami Ahmadiyah. Otomatis tetap logika Ahmadiyah lebih mapan karena didukung mayoritas. Hujah itu tidak ada gunanya di depan mayoritas. Niku hebatnya Kanjeng Nabi ngendikan tanakahu tanasalu takasaru wa fi riwayatin mergo fa inni mubahin bikumul umam. Kena suwani kawin anak menang akeh. Mane iki kajen iki kudus anak do 9 11 13 niku akeh. Kula di kanca Gus ijek 6, anake wis 9. Tak tak ijek 6 9 jimen pinter Gus duka Gus kados iki kathah niki. Saniki niku umure sik sak kula anake pun 9. Urip kabeh. Jadi tak takoki, wayah iku Gus, masalahe keberatan. Tapi jane wayah ora anak akeh lho Gus. Jupute babon sita tak gebut yo. Lah teori kene iki ditentang mbek wong kabeh, ya ditentang negara, ya ditentang ekonomi. Ditentang nopo? Ekonomi. Saniki kiai-kiai alim nggih mulai fatwa cung anak loro wae cung yo ketok kok abot urip. Kula lah rencana anak nggih nak sak kula nggih papat tipe kata-kata nggih papat napa 6 lah. Ketoke nak minat 9 niku nggih kula dereng dene. Tapi kok ana ilmune. Maksudnya kula critane niku ya ana napa ilmune. Dadi mayoritas iku penting. Kula nate diceritani wong alim sing tahqiq Islam teng Thailand mbek teng Indonesia iku bareng. Karena semua selat Malaka niku Islami bareng. Ya ana Thailand, ana Indonesia bareng-bareng. Tapi Islam Indonesia itu diistihati ulama sehingga ketika era Wali Songo anyaran duwe pengaruh, iku Wali Songo wis istihad gawe Demak Bintoro dadi kerajaan apa Islam. Sehingga kuat. Mergo di tradisi gawe negara. Meskipun ana konflik internal era Putu. Era Putu Pangeran Trenggono tukaran macam-macam terus Arya Penangsang Sutawijaya mbah. Tukarane padha Islame, padha rajane tetep apik. Ku angger minggat nggih kerajaan ning Yogya, minggat meneh ning Jipang Panolan, kok minggat meneh, minggat dadi raja, tengok-tengok ya dadi napa raja.
Tapi nak wong zuhud ora, ning dinti mau klunak-klunuk ngenteni mati, klunak-klunuk ngenteni mati. Ngerti-ngerti ya wis bar wong liya sing duwe negara. Ngerti-ngerti negara wae wong liya. Lah saiki Islam teng Thailand niku mulai belajar kalian Indonesia. Karena Indonesia cepet mergo ulama-ulama duwe istihad nang cepet mayoritas, nang cepet nguasai negara. Nah, ini aja kaget kena apa kiai alim Indonesia kok politik kabeh. Mbah Hasyim dia anak Gus Wahid Menteri Agama, dia anak Gus Dur wis napa presiden. Sakniki ora ana wakil bupati gubernur ora Gus. Riyen wakil bupati Tuban kakak Rembang kakak kula. Wah iki Gus-gus sing jabat teng Jakarta niku keluargane Syekh Al-Fadani niku ngene Bustanul Arifin. Syekh Al-Fadani sing alim teng Mekah. Niku ponak-ponakane dadi menteri teng Jakarta. Perkara ning ngoten niku ngejar mayoritas, cek mayoritas jumlahe, cek polemike, cek opinine iku kudu Islam syiar. Liuzirahu 'ala dini kulli. Idharu maknane ketok. Saya sampean saiki tak tasrifno dzahara yadharu dzuhuran maknane napa? Ketok. Nek dianut wazan afala adhara yudhiru. Ketok iku mayoritas ta minoritas? Mayoritas. Ana Mustafa sering tak amuk perkara kowe ora alim aku. Kowe salehmu dadi khawarid mbok terus-terus nemen tak latih aja jemen dadi saleh napa khawarid. Kena saleh khawarid pokoke sithik lah nak napa kualitas. Yo paham iki penting kula atur. Nah sebab iku nabi ku ngoten niku. Nabi kudu dikampanyakno nak sak grup. Mane Nabi Muhammad bolak-balik aku anut Ibrahim, aku anut Musa, anut Isa. Nak nganti Nabi dianggap mandiri, kecelakaan. Perkara ini kecelakaannya terus meninggal Nabi jare wong Yahudi. Musa itu beda mbek Muhammad. Wong jare wong Nasrani, memang Isa itu beda dengan mergo ajarannya Nabi dipisah. Bisa lha iku mulane dikon maca ning akhir surat Baqarah, ciri utama wong Islam sing bener apa la nufarriqu baina ahadim mir rusuli. Semua rasul itu sama, cara pandang sama, cara bertauhid sama. Lah saiki wong tahlilan wis ora jiwai kulon fariku ben hadim rasul qalu maksude piye ora roh wis pokoke buanter bariku kiye entuk sangu mulai wis bar wis ngono titip bagi donga nggih dadi 10.000 wong sitok lho nggih waduh kena wae ruwatan pusing ngono 10.000 wong sitok nak titip donga wong telu ya 30.000 lha ngono 5.000 wong salba oleh 5.000 separuh Fatihah lho suwe-suwe ra ana pos kilat. Oh, nak 100.000 cepet ya repot. Kiai sing tukang maca wonten niku anak buah kula. Ini diumumno tenan. Kirim donga kalian tiang-tiang. Tak takoki. Lha ora kesel. Nek ora disebut ngamuk. Mergo wis urun jare nyawa sitok niku. Wong e nek ora tak sebut. Nanti mriki disebut napa mboten? Mboten. Disebut. Aku lho ya nate kan mimpin ngoten niku. Kan mimpin tak apa ngene iki nggih udah yakin sedanten Allah sing pirsa dadi nek diterangno malah tersinggung. Aku perkara mau nyebut catatan wae bareng dikana tolong lempir terus meriang aku waduh. Lah aku wong alim ora kurang akal nggih kedah yakin Allah ku pirsa. Nek diterangno teman-teman niku tersinggung malah mboten mandi. Nggih Gus terus ra jenengan nyebut. Tak kali aku ora bento. Aku sanake kiai putu kiai diakali wong-wong. Jadi tawarai ke untuk menundukkan. Wong iki jenengan kedah yakin Allah menapa pirsa. Nek diterangno detail sawangane Allah kurang paham. Dadi niki malah menyinggung ngono terus. Mugi-mugi Fatihah jenengan dugi sasaran. Nggih pun mboten sajaran pikir Al-Fatihah bar pun. Dadi penting ya terus kalau suwon lewat ngaji niki mong Islam Indonesia wis ditakdir mayoritas. Mayoritas ini harus kita jaga. Ojo pepeh kuwi soleh terus wong sing ora anut sunah Rasul. Pulau Islam ora anut sunah Rasul. Pulau Islam wong fasik. Dalam hal tertentu kita butuh kuantitas. Lho soal kepen dadani wae tapi ra usah keluarkan dari kalangan. Ra usah keluarkan dari nopo kalangan. Sekali Anda keluarkan dari kalangan, maka nanti jumlah kuantitas akan berkurang. Dan itu mengurangi idhar. Padahal di antara tujuan agama ini, liyudhirahu 'ala dini kulli. Idhar itu enggak harus menang, tapi lebih muncul. Lebih nampak, lebih mayoritas, lebih bisa membangun opini. Lalu kalau senang mawon, nah ana selawatan rame nggih seneng mawon. Wong paham ta ora, pokoke selawatan rame seneng. Cuma yo buta wong alim-alim sing iso menjaga
penjelasan kualitas nopo sholawat. Pun kita terus kulon terangno periode Nabi ngoten niku ana Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh macam-macam. Iku kita jaga mayoritas nak Nabi iku saling musalsal mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad atau diwalik Nabi Muhammad tumeka nambing Nabi Adam. Lah lucune sing dadi seksi Nabi sing wis kliwat iku Nabi sak niki. Nah, mulane kitab Bukhari niku pinter. Sing dadi seksi nak dawe Nabi orisinil malah sing nyekseni Imam Bukhari padahal Imam Bukhari itu 200 tahun setelah sinten Rasulullah. Saya Imam Bukhari sekapundhut kudu matur nuwun mbek kula wong sing nerangno sakniki kula. Mulane kula sering nak takoki tiyang, Gus sering mati kaya wong mati gak? Aku sering difatihai sing wis kapundhut. Lah aku sing kangelan nerangno kono wis ning swarga. Kados Imam Bukhari sakniki kan enak-enakan, sanggep ae teng swarga utawa rondok lah misale swarga rong buka nggih mun lho nggih to jarene kan swarga saiki rong buka wis raudhatun min riyadil jinan wis dianggap ning wis kono wis penak aja. Kene sing cek kangelan. Di umat nak khusyuk pintu. Wong anggere sing sregep lomo ora pati rohan. Wis ora ono sing sempurna. Jare bapak nak didik kula, kowe nek ngiyai roh dhewe hak. Sing tukang iktikaf mesti sing ora pati urun masjid. Wis sing tukang urun mesti ora tau iktikaf. Lha urip wae. Niku nyata. Artine gak ono sing ideal. Wong dalan-dalan kon urung masjid semeneng deh. Semeneng aja kon iktikaf. Sing semeneng iktikaf ning masjid, semeneng, semeneng aja kon urun. Artinya dunia ora bakal ideal. Tapi misalnya mbok turuti ya gelo. Mbok turuti ya gelo. Ya wis ra ideal lah lakoni wae, pancen lakoni dunia. Ngoten. Wis ora usah kecewa. Mane kowe nek dadi kiai hak ora rasane, sing fasik lomo, sing soleh medhit, kadang drengki barang ra lara kowe. Kowe tuh mau kiai-kiai mbek kiai rembukan kasil. Ya drengki-drengkinan. Tapi nek rembukan ra mbek kiai malah kasil, nggih derek mawon cepet. Terus wong awam komentari kiai mbek kiai ora cocok, sunah ya ora cocok ku perkarane ngene iku mau. Paham ya? Iku tapi jaga, nggih mayoritas ini napa? Jaga. Disebut fa inni mubahin bikumul umam. Dadi nek wani nikah kudu anake akeh. Ya anake solusine macam-macam, sitok untuk akeh ya kena, papat untuk akeh ya kena, tapi masalahnya ya tanggung dhewe maksudnya iku aja kok terus. Ndak artinya saya begini nggih. Saya khawatir orang yang mendewa-dewakan harmonis karena istri satu itu sampai janggal terhadap poligamine para sinten nabi. Meskipun kita mungkin tidak berani poligami, buat takut istri, takut bayar, takut keuangan macam-macam. Wong jare kanca kula nggih ngoten niku. Bojo loro sunat Gus, masalahnya nek entuk loro sing sitok ucul, lah sitok meneh kan tetap perkara. Kan enggak 1 tambah 1 2 kan, 1 ditambah 1 hilang 1, tambah 1 lagi hilang 1 lagi. Lha masalahnya kan. Karena saya pernah diberitahu wartawan senior, wartawan Republika itu teman saya. Ketika dulu Agim poligami dan dia jatuh di publik ya, saya tidak tahu kalau indah, pokoknya di publik jatuh. Itu semua tulisan itu bukan tentang Agim yang poligami, tapi tentang poligami. Sehingga sudah tidak menyebut tentang Agim. Pokoknya poligami itu tidak masuk akal. Poligami itu salah karena nanti terjadi gini-gini hanya nuruti nafsu seks begini. Beberapa media itu besar-besaran mengkritik poligami dan itu sudah tidak menyebut Agim. Walhasil ada wartawan senior yang mencintai Islam, dia cerita sama saya, Pak Bahak, sasaran tembak itu bukan Agim, tapi umat Islam dibikin janggal tentang poligami. Nak wis janggal bahwa poligami itu pasti buruk. Artinya sudah tertanam kalau poligami pasti buruk, mereka akan janggal kepada nabinya. Jadi Agim itu tidak siapa-siapa, itu tidak penting. Yang penting adalah kalau poligami divonis buruk dan buruk sekali dan tertanam di umat Islam, ben wong Islam janggal pada apa? Nabinya. Jadi saya menjelaskan ini itu ibadah. Meskipun saya sendiri mungkin ya ada poligami. Mungkin tapi nah mungkin karuan, curang dene, ora rasane wong loro sitok genti. Aku ora roh, sing kedua iki ape digenti meneh ya ora roh. Tapi dene direputasi napa? Tukang napa? Gonta-ganti pasangan jelas. Ya sendiri reputasi. Mulane wong alim senajan to ora wani nglakoni la roh logikane. Nggih roh napa? Logikane. Supaya hujahnya Allah masih. Jadi mergi kok kasus Thailand tuh jadi dulu Thailand tuh terlambat bikin napa mayoritas. Sementara Islam Indonesia teng Pasai gawe kerajaan Pasai.
Wali Songo Demak Bintoro gawe kerajaan, Kasultanan Giri gawe kerajaan. Lho Cirebon ku dikon tunduk mbek Demak gelem. Tapi syaratnya sitok. Kula nggih tetep gawe kerajaan piyambak. Tenan akhirnya. Bareng Demak Bintoro guling, era putu wis do pindah ning Ngayogyakarta. Cirebon gak melok guling mergo di kerajaan dhewe. Dadi gagah akhirnya. Agama liya di bawah kerajaan ini gagah. Iku istihate ulama Indonesia. Lah saiki diikuti kiai-kiai sing politik. Ya soal ana subate urusane dhewe-dhewe, pokoke cerita mayoritas ki aja delok elek tok, terus pokoke delok paham iki ben roh logikane. Lha iku logika politik sing dilakoni para nabi nggih termasuk jaga napa mayoritas. Mulane nabi ngendikan fa'arju an akuna aktsarohum tabi'an yaumal kiamah. Aku berharap sok ben umatku mayoritas. Lah sampean tangklet. Tapi kenapa Gus sekarang orang Kristen di atas umat Islam? Umat Kristen sekarang itu tidak pengikut Nabi Isa. Karena Nabi Isa tentu kecewa kan penggemarnya dia justru salah tentang dia. Penggemar, lho enggak tuh. Penggemarnya Nabi Isa kan salah mendudukkan Nabi Isa. Berarti hakikatnya sing Islam itu mesti pengikut Nabi Muhammad, tapi sing non Muslim ora iso darane pengikut Nabi Isa. Berarti agak ndi pengikut Nabi Isa ben Nabi Muhammad? Agak Nabi Muhammad. Paham nggih? Lagi pentingnya ngaji. Kula roh ngeten iki yo mikir, selain sinau kitab-kitab nggih mikir. Yo kesel tenan, wis sinau mikir ora ono sing bantu. Angger takok tiyang, kula ngalim jenengan mbok takoki lho Gus. Kula nggih sering ngasih musyawarah, mesti angger takok wong. Nek jenengan tangkel kula tangkel sinten? Waduh. Terkenal ngalim resikone ora iso rembukan. Angger takok mesti dijamu ngoten. Jadi kalau nggak pengen gue lihat ngalim-ngalim sing sak level, sing umure level ya, sing lebih sepuh mungkin banyak, sing sak umuran, lebih sepuh kan sungkan. Paham gitu. Terus kalau kena apa nabi-nabi diceritakan Al-Quran bolak-balik neng Quran, ben ketok mayoritas bahwa agama ini mayoritas mulai Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi sampai ila yaumil qiyamah. Mulane ketika Nabi la tazalu ta'ifatun min ummati dzahirina 'alal haq. La yadurruhum man khalafahum wa fi riwayatin man nawa'ahum hatta ya'tiya amruh. Agama ini akan berjalan lurus sampai kiamat, selalu ada. Sampai ngono Allah ngersakno terjadi kiamat, wong saleh dipateni, dikabunduti terus langsung kiamat. Tapi selagi nero ngape kiamat itu selalu ada kelompok benar zahirina ila yaumil kiamat. New York orang ngawur ya, New York Amerika. Teng New York iku ana apartemen nggo wiridan Thariqah Naqsabandiyah sing riyen dipimpin Syekh Kabani sinten. Iya gaya tenan, pinggire gawe film Hollywood, ana apartemen nggo wiridan Thariqah napa? Naqsabandi. Pangeran angan. Australia nggih Thariqah nggih kuat, teng Swedia nggih kathah, teng Belanda nggih kathah. Kondang tenan jeneng Naqsabandi. Pancen wali ku keramat. Wong fikih pancen rapati keramat. Sing penggemare mau wong Islam tok. Nak Thariqah pancen keramat. Ada seorang non muslim itu penggemar Jalaluddin Rumi. Dikon masuk Islam ra gelem. Tapi dia penggemar Jalaluddin Rumi. Pancen wong-wong mursyid pancen keramat. Nak saniki sing keramat guys, saya itu Marhafid itu sing saking Yaman. Keramat tenan. Wong non muslim wis seneng. Ora seneng, wis pancen wong keramat ora kena di nggih kuat. Faham ben sampean roh. Jadi agama ini tetap izhar. Jadi huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu. Kula tasrif ben sampean yakin. Terutama sing milih zuhud sing apik uzlah ben yakin. Dzahara yadharu zuhuron. Nggih nek wazan af'ala adhara yudhiru idharon. Manane idhar iku napa ketok. Mulane darane salat zuhur, mergo salat sing paling napa ketok. Zuhur iku maknane ketok. Lah agama ini ditugaskan supaya lebih muncul, lebih menonjol, lebih mayoritas, lebih kelihatan dibanding agama yang lain. Liyudhhirahu. Paham ya? Sebab itu ulama itu harus ngomong terus supaya logika ini rasional. Logika beragama itu apa? Rasional. Mulane kula nu ngrasa ibadah nak pas mucal. Mulane kula nak mucal ku pede mergo pas ibadah. Apa mboten mucal nggih mboten pede kula, wedi nak salah. Paham gitu, terus niku gunane Nabi Musa dibakas, Nabi Isa dibakas. Umpama niki balik malih. Umpama Nabi Muhammad gak bakas Nabi Musa. Berarti kesane Nabi Musa wae wong Yahudi. Terus dirivalitasno musuhan berhadapan-hadapan mbek Nabi Muhammad. Umpama Islam gak bakas Nabi Isa, berarti Nabi Isa wae wong Nasrani dihadap-hadapno mbek Nabi Muhammad. Berarti kejadian ngene jare wong Nasrani.
Oh Isa iku luwih hebat timbang Muhammad, iku jagoku. Sing jare wong Islam, oh jagoku Muhammad, Isa ra jagoku. Nggih mboten. Kula baleni nggih. Iku sirine kena apa Nabi Muhammad pas kon ngadili Nabi Musa ra gelem lho kowe aja nganggep aku musuhan mbek Musa. Wong pas ana kiamat tuh sing tangi. Iku aku pas tangi wis ana Musa, nganti aku ora roh tangine dhisik aku apa dhisik ndekne. Kanjeng Nabi jawabnya ya lucu. Lah ya umpama Nabi ndak bersikap gitu, wong Yahudi jagokno Musa, wong Islam jagokno Muhammad. Terus didu top ndi? Nabi Isa dijagokno wong Kristen, Nabi Muhammad dijagokno Islam terus didu top ndi. Tapi ndak la nufarriqu baina ahadin mir rusul. Lah ngeten-ngeten iki ilmu ngeten wis entek. Wis entek. Nah, mulane Kanjeng Nabi poso Asyura iku ya fair. Poso Asyura rumangsam sejarah Nabi diwarai Jibril mboten. Poso Asyura Nabi mlaku-mlaku wong Yahudi tangga-tanggane udah poso ditakoki, ya masyarul Yahud kok poso kena apa ya? Oh iki dina penting mat yaumun najawahu fihi Musa, yaumun ngene jare wong Yahudi. Wah iki dina penting hari ini Musa diselamatkan, hari ini Musa ngalahno Firaun. Terus Kanjeng Nabi dawuh teng para sahabat, sing paling berhak ngurmati Musa iku aku ora kowe. Mergo ajarane wis melenceng. Terus wong Islam dikan poso napa? Asyura. Artinya Nabi tidak ingin kalau Musa itu dimiliki orang Yahudi. Riwayatnya kan jelas, nahnu ahaqqu bi Musa, kita ini lebih berhak memiliki sinten Musa. Akhirnya orang Islam disunatno poso napa? Asyura. Lah jare Fathul Mu'in kitab sing dinut wong-wong pesantren, berhubung Yahudi poso tanggal 10 ben beda sithik, dikon mulai tanggal 9. Lah iku mari aku rada keberatan perkarane terus rong dina iku. Lho niku Fathul Mu'in sing ngendikan ngono gak leren. Nak kadang tanggal 9 kadung ra poso disunatno tanggal 11. Mergo nak 10 tok padha be wong Yahudi. Ayo perkara kan. Lah kula nganti sakniki nak poso 10 tok. Mirip lah sing penting sedira aku soe ra kuat. Nak poso terus pinten? Rong dina. Lah alhamdulillah Imam Syafi'i dawuhe kok ngono ya 10 ya ora apa-apa ya 10 tok ya ora apa-apa ya. Tapi Imam Syafi'i ngendikane ya ora apa-apa ngono. Tapi ya pancen rada nyerempet-nyerempet mirip nih wow perkarane. Tapi intinya jangan sampai ono hadap-hadapan antara Nabi Muhammad Nabi Isa. Mulane wong Islam kon istiqomah maca akhir Baqarah sing diantara aturan iman niku la nufarriqu baina hadim mir rusuli. Kita iku ora beda-bedakno para rusul. Tapi nasibe ayat iku sing disarakno Nabi wis dadi rutin, wis gak dielmoni. Ya sembuh ora roh sing. Tapi sing rutin ya luwih apik timbang wis ora rutin, ra paham. Lah iku malah. Ya iku malah elek meneh kan wis ora rutin, ora paham. Jadi itu betapa pentingnya akhir Baqarah karena di situ ada aturan iman sing fundamental. Rupa-rupane para rasul iku la nufarriqu baina ahadim mir rusuli. Kita ini tidak akan membeda-bedakan para rasul. Para rasul itu sepakat ning gone satu ajaran apa tauhid. Sebab itu Kanjeng Nabi ning Quran diwarai Allah kon nyebut mulai ceritane Nabi Ibrahim, Nabi Lut, Nabi Hud macam-macam. Mergo satu kesatuan la nufarriqu baina ahadim mir rusuli. Lah, saiki ciri utama wong kafir piye? Wong kafir ciri utamane piye? Wa yuriduna ayyufarriqu baina wahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna ayyattakhidhu baina dzalika sabila. Ciri utama wong kafir rasul diperdebatkan. Musa mbek Muhammad top di, Isa mbek Muhammad top di. Terus Isa wae wong Kristen, Musa wae wong. Lah saiki dadi musibah. Kadang ana wong pidato, wong Yahudi nabine Musa, wong Nasrani nabine iku keliru. Sing bener wong Nasrani ya ora duwe nabi. Perkara Nabi Isa itu orang ngoneku, paham ya? Paham ya? Jadi Nabi kita Nabi Muhammad, ya Nabi Musa, Nabi Isa, la nufarriqu baina hadim ya rusuli. Mulane sedekah waladzim, mulane Quran diurip-urip aja sampai kita ngalami wa yuriduna ayyufarriqu baina wahi wa rusuli. Wa yaquluna nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'd. Paham ya, terus niki sirine kena apa cerita Nabi diulang-ulang ben ketok Nabi kabeh iku visi arin wahid napa ala tauhidin napa wahid. Paham gitu. Terus niki penting kula aturaken iki kula nggih ganjel tenan kadang ya Allah. Kanjeng Nabi ngendikan pengikutnya terbanyak kok dari statistik orang Kristen tuh lebih banyak. Bareng kula angen-angen
Ya itu tadi, ternyata mereka itu tidak pengikut sinten Nabi Isa. Mohon kalau terusakan gitu. Ben yes pokoknya guling-gilingan ben roh. Nara eling ya wis. Tapi ya tetap tahlilan, ojo kok wis ra eling ra tahlilan malah repot. Kadang wong ngritisi tahlil ra tau tahlil, tapi ya ora paham artine. Lumayan kados kula, paham tapi ra pati tahlil gitu bisa. Tapi ora patine kiai sik sering kadang-kadang. Ora patine napa? Kiai. Yang kalau sering, kalau nu jarang mimpin tahlil. Tapi anak mati, biasanya kalau nu bagian niku, mamitaken. Mantap kes nak bapak macam jenengan. Masanya kalau pidato, biasanya buatin. Kalau anut Mbah Khalil Bangkalan, nggak mamet no. Mbah Khalil Bangkalan sing terkenal keramat tuh, sing di Khalil Syekhona Khalil. Wonten kaji Surabaya suga. Zaman itu duwe Datsun, di mobil suga. Wasiat nak mati, sing nalkin Mbah Khalil. Mbah Khalil wong alim santri nake, teko teng Surabaya ditunggoni tiyang kuwata. Wes yo aku Khalil Bangkalan yo, pokoke nek takoki mungkar nakir muni anut Khalil ngenteni Khalil yo sing umat. Wis ngoten Pak, tinggal. Bare menalke temen yo aku pe mulang wis pokoke ngerti takoki malaikat marah buka ngenteni Mbah Khalil. Sekedar wali-wali kes repot. Ora usah repot-repot, jawabane ngenteni napa? Lan kula kuwatir Mustofa takoki malaikat ngetosi Gus Pak, ora repot. Oh, jigote ngono ora wani jawab dhewe. Aku mesti takoki malaikat, oh jigote ngono ora wani jawab apa dhewe. Jadi perkara ning ngoten niku. Dadi wali-wali nganggep malaikat itu kanca, ya pancen kancane tenan pancen. Wong malaikat piyambak ngakoni napa nahnu auliyaukum fil hayatid dunya napa wa fil akhirah. Dadi innal ladzina qalu rabbuna wa tsummas taqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum napa tu'adu. Nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil napa akhirah. Jadi kabeh malaikat itu sudah mengikrarkan diri sangat dekat dengan wali-walinya Allah. Mulane wong paling sering gojlok malaikat itu wong alim. Perkarane wis akrab. Wong awam paling wedi mbek napa? Malaikat. Wis salah kaprah, mestine malaikat itu kanca. Wong mungkar nakir gagahe ngoten disentak Umar mriyang kok. Nggih, ngene iki cerita wali. Mungkar nakir badhe nangkleti Umar, macak wis standar menyeramkan. Dan meripate macam mbek Umar disentak. He malaikat kowe ora ro aku kanca akrabe wong sing disenengi pangeran. Ana sahibu aqrabil khalqi ila rabbik. Mbok sing sopan sithik digertak mbek Nabi Muhammad. Aku kanca akrabe kekasih pangeran. Disebut Nabi Muhammad meriang. Lah maksud tem terus, iya sing sopan sithik. Matur, akhire ya sopan ya. Jadi malaikat dari sapa ora kena digertak kena gitu. Wani ta ora ngono wae. Kuatah malaikat. Ya karena itu tadi malaikat piyambak sudah ikrar napa nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Jadi aku iku kancamu. Aulia iku kanca akrab. Mulane wali-wali iku biasa kados Mbah Khalil ngono. Ya yo fakir takoki malaikat muni ngenteni aku. Ya malaikat lah ya seneng kan jeda kan gak langsungan. Jadi anggere wong Madura wah iki ngenteni Mbah Khalil kok dadi sitok ae. Iku mungkin ya maksudnya mungkin ya perkarane wow. Malaikat piyambak pun ikrar napa? Teman dekatnya para napa? Wali. Fakadzabuhuma. Dugi budi summa arsalna nggih niku. Summa arsalna rusulana tatra. Nggih eling-eling ya wis pokoke critane rasul mun sering diceritani tiyang sementing sampean tahu kenapa Nabi Muhammad sing akhir zaman justru dadi seksine nabi-nabi sebelumnya karena musalsal napa? Musalsal napa mata napa rantai. Dadi rantai pol ngisor iku bukti nak dhuwure jek normal. Paham nggih? Dhuwure jek normal berarti bukti dhuwure jek normal. Jadi gampang ya logikane gampang. Ya tapi nak bar diterangno, ben ora diterangno ya kok iso ya piye carane? Serepot, wong goblok ya repot. Summa arsalna rusulana tatra. Summa arsalna mongko nuli ngutus ingsun rusulana ing pira-pira utusan ingsun. Tak utus tatron tatra. Nek tengene Rasul Utsmani niku tulisane niku ngangge fathah, berarti ngangge tanwin tapi ngangge apa? Fathah. Quran kita bitanwini lan tanwin tatron wa adamihi lan tanpa napa tanwin kados tengene Quran kula niku nggih Quran sedanten mushaf Utsmani niku
Bila tanwinin apa bila napa tanwinin. Mutatabiina tegese saling silih berganti. Bena kulisna ini kang antarane setiap dua nabi zamanun te ono zaman tawilun kang rondok dawa utawa kang panjang. Ulama jaa semangsane teko umatan ing umat bitahqiqil hamzaten. Ngiling-ilingan nggih bakas nabi, bakas. Nih sampean bakas nabi tapi ora roh karepe. Dadi mulane tak jak bakas mulane. Lha bedina tahdiran ora roh karepe. La nufarriqu baina hatimur rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Astaghfirullah. Semono ten ora roh karepe. Padahal filosofi sing dadekno Nabi Muhammad niku ngakoni kabeh nabi sedurunge. Jelas la nufarriqu baina hatim. Dadi jek bar ngaji kula nak maca niku sing banter nggih ben ketok paham. La nufarriqu baina hatim napa? Rasul. Sing bebelas pokoke sementing gaya. Kulama jaa umatan, semangsane teko umatan ing umat bitahqiqil hamzaten. Umatan wa tasilisane atilan nasil hamzah kedua. Hamzah umatan. Baina antarané hamzah binal wawi antarané wawu. Rasuluha sapa utusane umat. Kadzabu mongko padha gorono sapa umat hu ing rasul. Anae umat itu tiap ana rasul malah didustakan. Fa'at bana. Mongko ngetut gurine ingsun ba'dhum ing sebagian umat ba'dhu ing sebagian fil halaki ing dalem rusak. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun umat ahadits ing pira-pira peristiwa sing elek. Ahadits nak tengene Quran mboten jama'i hadis, jama'i uhdusa. Eleng-eleng nggih, ahadits sing tengene Quran mboten jama'i hadis dawuh Nabi, tapi jama'i napa? Uhdusa. Napa? Uhdusa itu peristiwa sing buruk, peristiwa sing napa? Buruk. Jadi ahadits jamu uhdusa, tapi nek ahadits rasul jamu napa? Hadis. Ahaditsa. Ing pira-pira peristiwa sing elek, fabudan mongko kelan elek banget iki kaum kedhe kaum layu minuna kang ora iman sapa kaum. Summa arsalna mongko nuli ngutus ingsun Musa ing Musa. Lah iki bakas wong Yahudi, Musa piyambak, Harun piyambak nggih nabine umat Islam. Sing cara pandang ya sebagaimana cara pandangnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane nggih dibakas Quran wong ndak beda nggih dengan kita ndak beda. Kalau kados dawuh Nabi napa? Nahnu ahaqqu bi Musa napa? Nahnu ahaqqu bi Musa. Kita ini lebih berhak menghormati Musa tinimbang tiyang napa Yahudi. Suma arsalna mongko nuli ngutus sapa ingsun Musa ing Musa wa khahulan dulure Musa rupane Harun bi ayatina lan pira-pira ayat ingsun wa sultanen lan kelawan hujjah utawa kelawan dalil mubinin kang jelas hujjatin tegese argumentasi utawa dalil bayinatin kang jelas wa ya al hujjatul bayinah iku al yadiku tangan maksudnya tangane Musa niku saged menyinar nggih fa idza hiya baydau napa lin nadzirin wala salan tongkat jenenge nuthuk segorone. Nah saiki tongkate Nabi Musa lan sing nuthukno kowe ya padha wae. Sing jadho kok ora tongkate kok. Sing nyekel napa? Tongkate Nabi Musa ora dikene kula ya ora ana gunane. Nggo apa sing kondang sinten? Wong niku wit pang biasa pang tengpeng dijupuk wonten mbek Nabi Syuaib terus dikene sinten? Nabi Musa. Dadi ora minyakan ora didokokne mori mboten. Lah wong riyen dige gathek pelem kok kalian Nabi Musa niku Mas. Lah tongkat saiki jadho ku dimenyaki kok kain kafan blok. Nabi Musa di tongkat riyen nggo angon apa wedhus. Qala hiya asaya atawakkau 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Ayo saiki ngomong di tongkat keramat tahu digo metaki wedhus. Padahal tongkate Nabi Musa apa? Wa ahussu biha 'ala ghanami. Qala hiya asaya atawakkau 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu Ma'rifu ukhra maksudnya nak nyontokno Nabi Musa nak gethek godhong ya ora nyolong maksudnya godhong dhisik mbok anggap koyo saiki weturi nyolong. Nak wedhuse iku lho mek godhong gak gedhong niku ditebasi mek napa tongkat. Terus godhonge do rontok dipangan napa? Aduh. Mangsam tongkat sekti mboten nggih tongkat niku sing nyekel yo apa perkara niku sing nggawa sinten? Sing nggawa sinten? Nabi Musa. Ora terus dimenyaki kok mori untung mboten wong karuan apa? Di atawakkau 'alaiha diketekenan wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arifun apa ukhra. Sapa Rasulullah ya, tapi sing pun kadung menyaki nggih, menyaki mawon. Lah nek menawa payu larang maksudnya terusane nek menawa napa? Nek payu larang ya didol aja disimpen blok goblok. Payu larang ana sing nuku 3 juta ngenteni wong keblondrok nggih didol mawon. Lah hukumnya piye? Hukumnya bodoh nih, hukumnya piye? Hukumnya bodoh. Wah, karo ana apa-apane kok diregani larang. Hukumnya piye? Ya bodoh. Tapi nek ana kasihate tenan, Gus. Lah ya nek tenan ora misalnya pertanyaannya. Umpama tenan sing
Umpama ora ono bare to hukum. Oh, ya umpama tenan. Terus umpama napa? Ora. Waktu gale wong padha mlarate. Kula nu ditangga padha mlarate. Bareng cocokan ku ape kulaan kayu jati. Tapi syaratnya pertama itu badi pertama gue tuku sepeda motor. Niku sing crita wong e piyambak sowan ku wong Gus yo nak melarat ku pancen uteke ilang terus cerita niku. Bareng tuku sepeda motor kok ditakok dia ning omahku ya ora ya ning omahku. Ya ora parek omahku tukaran perkara bingung tak apa sepeda motor. Lah sepeda ning ndi ora tuku. Iku tukaran perkara ditakok ning ndi. Sesuai sadare wong yo nak melarat. Wong ora ana barange kok. Tuh ayo suwung nak melarat. Mulane aja melarat teman-teman mari tekem ilang perkara. Melarat sing sedengan. Nara sedengan setidaknya terlatih dadi stabil to mun terlatih. Perkarane ngoten niku nara terlatih ngoten niku wong sepeda ora ngono kok geger didakonti. Udah kok gonku sing parek yo ora yo ning gonku terus sadar lho sepedae ndi mulane cara wong dhisenake guyonan niku ana wong padha gundule nemu jungkas tukar niku wekku mergo nyekele bareng sadar lha mbok apa kowe yo gundul aku yo gundul dadi wong sufi nek anekdot donya aku padha ora penting nek sentok ape mbok nggo apa ora penting. Ya tapi cara kowe penting ya. Wong ora seneng donya, jungkas ora ana gunane lah nyekel iku ya seneng. Tunggale ngitung khayal iku lho, ora nyata lah ya seneng ae. Ila tapi pangeran yo maklumi nggih, jenenge ambek wong ora duwe wis maklumi mawon terus tetep ila Firaun maring Firaun wa malaihi lan kelompoke Firaun. Fastakbaru mongko sombong sapa Firaun lan kelompoke anit imani sang iman biha kelawan ayat. Wa billahi lan ngingkari kelawan Allah. Wa kanulan ana sapa Firaun wa kaumu iku kauman kaum alina kang kumoluhur kabeh. Kumutokang cara wis wae kumoluhur kabeh qahirina tegese sing tukang neror kabeh tukang meksa kabeh Bani Israil ing Bani Israil bizulmi kelawan ngakoni kezaliman. Faqalu mongko padha ngucap sapa Firaun wa qaumuh utawa Firaun wa mala'u anu'min. Ana ta iman kita li basyara ini maring manusa loro mislina kang persis padane kita. Toh wa qaumuh mate kaum Musa lan Harun nggih lan maring kita abiduna iku nyembah kabeh. Mutiuna tegese nyembah kabeh, khadiuna tur tunduk kabeh. Fakat dabu mongko mendustakan sapa Musa sapa sinten Firaun lan balane huma ing Musa lan Harun. Fakanu mongko ana sapa Firaun lan sak balane iku minal muhlakin setengah saking wong sing dirusak. Lha wong pangeran kok kena dihancurno agak Firaun bintu. Firaun ngaku pangeran, bareng dihancurno iso hancur. Lha ngono malaikat tak malah semangat wong pangeran kok kena napa? Dihancurno. Lan Jibril lu semangat. Mulane dadi guyonan. Kenapa Jibril semangat nglawan Firaun? Gagah dene iso ngalahno pangeran. Dadi dene semangat. Wong kok iso ngalahno apa? Pangeran. Firaun ngaku pangeran. Jibril semangat. Mergo mateni wong sing ngaku napa? Walakat atena teman-teman maring ingsun Musa ing Musa Alkitab ing kitab At-Taurat tegese Taurat. La Allahum supaya Bani Israil utawa menawa Bani Israil kaum mahu tegese kaume Firaun utawa kaum Nabi Musa Bani Israil tegese Bani Israil ya taduna untuk pituduh sapa Bani Israil. Bi sebab ana kitab minad dalalati saking kesesatan. Wa utiya lan den paringi sapa Nabi Musa ha ing Taurat. Wa utiya lan den paringi sapa Nabi Musa ha ing Taurat oleh diparingi ba'da halaki Fir'auna sause penghancuran Fir'aun wa qaumihi lan kaume Fir'aun. Oleh diparingi Taurat jumlatan hale bentuk wahidatan kang siji. Dadi langsung dikekno sak sabak niku selesai. Mboten kados Quran sing dicicil dalam durasi pinten 23 tahun. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun Ibnu Maryam Isa tegese Isa wa ummahu lan anake Ibnu Maryam. Tak gawe ayatan ing dadi ayat. Fenomena sing nunjukno kekuasaane Allah. Lam yakul ora dawuh sapa wa ayate ning ayat loro. Li anal ayata Quran sak temne ayat fihi ma ing dalam Isa lan Maryam iku wahidatun iku siji. Rupa-rupane napa wiladatuhu yaiku lahire Isa nggih min ghairi fakhlin kelan tanpa lanangan. Tapi cara pangeran yo biasa. Tapi rak saiki yo ora repot. Wis Nabi Isa sitok wae sing tanpa bapak, ora usah ditiru. Saiki sing niru kakean. Repot. Wah, itu ora nabi ora kasus, tapi nak nabi ya ayate napa? Pangeran. Kok nak nabi ana ayat sorry iku dibela pangeran. Dadi wong Yahudi ku ya cerdas. Tapi ya ana bodhone. Nabi Musa iku gak mungkin darani Nabi Isa anak zina.
Wong Yahudi darani Nabi Isa anak zina. Lah Nabi Muhammad luweh nglatih akal. Mulane ora ana nabi nglatih akal kaya Nabi Muhammad. Ini ku dilatih inna mathala Isa inda wahi kamathalina ada. Nak Isa mbok mohalno perkara ana ibu tanpa bapak, kudune wujude Adam luweh mohal. Mergo tanpa bapak, tanpa ibu. Dadi Kanjeng Nabi niku rasional. Dadi nek didik iku taktis. Inna mathala Isa inda wa mu kamathali Adam. Dadi nek Isa mohal mergo tanpa bapak, kudune Adam luweh mohal. Mergo tanpa bapak, tanpa ibu. Nyatane Adam nggih wujud. Wa awainahuma. Nggih padha kowe sampeyan dadi lemah terus dadi manusa neh ya mungkin. Adam ya sangka lemah. Nah kowe wis sangka mani, tapi Adam sangka pundi? Lemah. Jadi lemah iku materine menungso. Lah sampeyan kowe ning kuburan tangi meneh ya normal wae. Wong sangka materine menungso malah kembali ke master awal ya. Kembali ke napa? Master awal. Jadi wis biasa ae nak mati wis biasa ae. Ora usah tangisan wis biasa ae. Wa awainahuma. Lah nangis wis ora iso mati kok malah nangis, malah aneh kowe. Wa awainahuma. Lan napa Ki Jawa nak manani ngungsekno ingsun, ngekeki tempat ingsun. Wa awena lan maringi tempat ingsun huma ing Isa lan ibuke utawa ibuke lan anake. Pokoke Isa ya wa ummihi nggih, nak Maryam ya wa ibniha pokoke ngono. Ya karek kiyaine nggih rujuk nak Maryam ya wa ibniha. Lah nak Isa ya wa ummihi. Ila rabatin sementing aja kaya wong maca talqin ya. Kadang cetakan talqin nak mayit lanang ha, nak mayit lanang hu, nak mayit wedok ha. Barang akhirnya sing maca talqin hu ha karena ditulis Allah maghfir lahu ha waghfir lahu ha wa afihi ha. Karena sing percetakane rada males dadi wa afihi dalam kurung ha wa'fu anhu dadi akhirnya kula nggih sering ngamini tiyang ngoten iku. Tapi aku seneng nak malaikat bingung ngerati hisab. Mulane nak nyetak buku basa ikhlas, senengane ngirit kertas. Saake-akhir huha gak karo-karo. Wa firlahu wa fihi terus. Ayo kalau tak amin, kalau sering dilarit. Kesedihan wong alim ngono mbok amin ben to pangeran niku luwe welas. Pangeran seneng hiburan, kowe geger. Wong pangeran sing gawe tenang kowe kok apa geger ben nak wis. Mati kok mati malah mati ngono. Mergo lugu dadi malah napa? Mati dadi. Apa arane soke ana hu ha ya hu. Wah beda to. Saes muga diwelasi pangeran ngoten wae. Niku yo umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah nak sing alim-alim ngeten iki rawan salah. Tapi nak sing lugu-lugu ngoten salah ning ndi? Sesuai tag kan bar. Salah ning ndi wong sesuai napa? Tag. Wa awena huma ila rafatin. Suyut tok kadang delok wong ngono wis seneng. Lah kula nalken yo mboten puren, tapi seneng ngrungokno ngoten seneng. Biasanya kula kan donga niku wis mau wis mati ketok wis mantep. Ila rafatin wa awena huma lan ngungsekno ingsun huma ing Isa lan ibuke utawa ibuke lan anake. Ila rafatin maring panggonan sing rontok dhuwur. Eropa iki dhuwur tapi ra dhuwur banget kados Gunung Semeru nggih mboten ki rontok wonten mawon. Gunung napa? Gundukan nggih, napa Eropa napa? Gundukan nggih kados napa cara mriki? Napa nggih, Pak? Bukit. Ya suket pokoke ora nganti koyo Gunung Merapi mboten. Makane tegese panggonan murtafiin kang rontok dhuwur, wawa Baitul Maqdis utawa Baitul Muqaddas. Nek Ki Jawa manane Baitul Maqdis. Tapi nek wong Arab maca Qaddas, ya ben ngono. Awu di Misko atau Damaskus, atau Palestina atau Palestina wis padha kabeh. Pokoke Palestina riyen nggih Sam. Nggih Sam niku Palestina, Libanon, Syria, Israel saniki. Itu riyen istilahnya napa? Syam, nggih istilahnya napa? Syam. Tapi nak Nabi ketemu Rahibu Bukhairah niku sing sakniki niku Syria. Jadi Nabi ketika mau masuk Palestina lewat Syria niku sekarang yang dir nggih, dir napa Kanisatu Bukhairah niku teng Syria. Nggih, teng pundi? Syria sing niku lho. Jadi Kanjeng Nabi umur 12 tahun rak dijak Abu Thalib dagang teng Sam. Maksudnya Sam Palestina, induk berarti wonten Ariha, Ilya, Bethesda teng kawasane Nabi Isa.
Pas tok Bukhaira, Rahib Bukhaira ana maca Bakhira. Nah, kiai mriki biyen maca Bakhira ta Bukhaira? Bukhaira ya. Wis wae anut sing umum wae pokoke. Penting ora huha wae lho guys pokoke Bukhaira. Ah itu Nabi nu delalah niku pinarak teng tipak uwit sing riyen dipinaraki Nabi Isa. Memang ada sandi bagi para ulama, bagi rohbaniyin. Pasti kalau Nabi itu gaya duduknya begitu. Terus perlakuan pohon begitu, perlakuan matahari begitu. Jadi Nabi itu kelasnya diperlakukan alam. Jadi ciri utama Nabi itu disambut alam. Nah, sampean kan ora. Makanya tahu kalau ruhban itu tahu. Ini pemuda anak ya, ini anak kok. Tudilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Fajriyul jabini lailiyut dawaib. Paham itu? Terus janggal. Jadi Nabi misalnya srengenge king kulon, Nabi ku pinarake nggih. Nabi wonge lugu ke pinarak teng kulon, nak ketampar srengenge. Lha niku wite sing rubah, sing aslek. Mergo kuwatir Nabi ku kepanasan. Srengenge nggih ngoten ora wani nyinari. Dadi mlaku bareng mendung. Mulane Rahib Bukhaira ngerti, cuma dene Abu Thalib ku tau bodoni, tapi ya apik bodoni. Iku sapa? Jare Abu Thalib iki anakku. Lah ya iku sapa? Iku anakku. Nganti ping 3, iku sapa iku anakku. Ame nyekel-nyekel bathuk kok anake. Sesuk Abu Thalib takok, kowe takok kok ngono iku maksud piye? Gara-gara kowe jawab iku anakku, anakku iku lho semare aku bingung. Lah maksud piye? Cah iki iku persis alamat Nabi, salah mok sitok mergo anakem. Gara-gara jawab anakku iku bingung Rohibe. Lah apa hubungane? Terus cerita Rohibe, ciri utamane Nabi ku iki sono kabeh kecuali sitok. Ndekne iku bapake mati pas ijek ning kandungan. Lah iki masalahe mok sitok duwe bapak kowe. Arep Abu Thalib ngaku ora iki ponakanku. Lah ora jelas. Lah ngono jelas. Oh, nek ngono iki Nabi tenan, iki Nabi tenan. Akhirnya kon balik. Ojo jak ning Palestina mesti dipateni wong Yahudi, balik wae. Mulane Nabi Muhammad sempat teng Palestina tapi balik umur 12 tahun. Jadi ciri utama Nabi itu diperlakukan alam yaitu dzilluhul ghamamah tuti'us sahaib. Jadi alamu melok hormat, melok ngerespon. Nah ana wali kok rapati direspon alam, ya rapati wali. Pokoke mari si Nabi sithik-sithik lah. Misalnya kita wali minimal di penggemar lah. Songko alam-alam niku duwe. Lan riyen kan kuwat wali-wali riyen kados Mbah Mutamakin dikawal macan. Ana wali riyen dikawal opo? Yo keren-kerenan. Wis semuanya mitos wali mesti dikawal macan putih boboyo. Aku ora, umamku tikus. Wae ora. Angel nyifati kowe ku angel. Dadi direspon makhluk maksudnya ora tikus lho. Ya apa lah semoga sing liyane tikus lho, sing rada ndek selera ngoten Bang. Dadi ya apa lah pokoke aja tikus lho sing apa lah liya-liya. Dadi ini mboten mitos. Soal orang kultus berlebihan nggih itu terserah masing-masing, tapi memang polanya Nabi itu begitu. Kemudian al ulama warasatul anbiya. Makanya mungkin misalnya kayak Bang Mutamakin punya khadam misalnya macan, Abdul Qadir punya apa itu mungkin. Kados Imam Nawawi duwe saur. Saur niku kados sapi brangah sing siap ngawal Imam Nawawi. Imam Nawawi sing terkenal gadah mazmur. Dia kan ngelawan raja. Itu pas pengawal raja mau menangkap itu melihat macan sama athaur. Sapi berangga sing siap nyeruduk. Akhirnya militernya mboten wani. Niku pun dadi ada perlakuan alam, ada sambutan alam. Lane iwak ndongakno macam-macam direspon hatal khitan fil bahr. Wong nak ngalim didongakno isine langit bumi hatal khitan fil bahr. Wa innal alim la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard. Hatal khitan fil bahr. Nah ini kena ngalim rapati usah istighfar gak apa-apa. Sak langit bumi ndongakno di sepuro nganti iwak ning segoro. Lah wong alim-alim kuwi ora rapati iso istighfar. Lah ben ora ngalim istighfar dhewe. Pas istighfar tikuse do mlayu mau lha iku sing niku wis parah. Dadi Abu Thalib maknane muni anak pancen Nabi Thalib ora niat bodho niatine pancen dianggap koyo anake. Tapi Rohibe sampean nutup bathuk, muni anak yang ping 3 iku. Kok anake? Maksudnya sifate kabeh wis pas karek sitok kok amen anake. Apa anakku? Apa anakku kan terus Abu Thalib jangkal. Ada apa dengan jawaban anakku itu takon. Kena apa? Nah anakku kena apa?
Iki wis pas kabeh ambek alamat Nabi. Carane lungguh, carane wit iki aslek. Wite niku aslek. Mergo gak ikhlas Nabi sing lungguh ning sore niku kena panas. Karek sitok kok anakem lho. Lah yo kena opo ya sesuk tak kok. Alamate Nabi ku yatim. Pas ning kandungan ditinggal mati bapak iki nek ana bapak iku batal iki seras itu. Sabedal yo ora iku ponakanku. Wah terus nangis roh. Sakniki niku wonten di Syria itu meskipun negara Islam sampai sekarang masih gereja Bahira atau Bukhaira. Di situ ada pohon masih diabadikan tempat Nabi Muhammad ketemu sinten rahib napa Bukhaira. Nah niku teng Syria. Sebenarnya perjalanannya mau sampai Budi Palestina. Jadi paham gitu. Jadi dunya ngoten niku. Jadi mulane inna hadhihi ummatukum ummatau wahidah. Mulane kula wau bener, nggih mukadimah wau bener. Hakikatnya semua agama kudune Islam sedanten. Mergo napa? Wa inna hadhihi ummatukum ummatau wahidah. Wa fi qiraatin wa anna hadhihi ummatukum ummatau wahidah. Zati kororin kang duweni nggon sing stabil, mustawiyatin tegese kang padha, yastakiru kang tetep alih ing atase makan utawa zati kororin sapa sakinu, sapa wong kang menghuni makan. Wa mainen lan air sing jernih. Niku lho kados teng surat Tabarak napa? Sebuti niku qul araaitum in asbaha ma'ukum ghauran famay ya'tikum bima'im ma'in. Ma'in niku banyu sing napa seger. Wa ma'inin lan banyu sing seger. Ma'in tegese banyu jaren kang mili tohirin dohirin kang dohir tarahu kang ningali ing mak apa aluyun pira-pira mripat. Ya ya rasul pira-pira rasul kulo mangan sira kabeh minat thayyibati sing pira-pira barang sing suci. Ail halalati tegese barang sing halal. Wa malu lan nglakoni sira kabeh salihan ing amal saleh min fardin sanging amal fardu wa naflin lan sunat. Ini sak temen ingsun bima tak malu naklan barang sing mbok lakoni kabeh alimun ku zat sing pirsa. Fa ujazikum mongko males ingsun kemi sira kabeh alihi ngatasé mata malun. Terus niki wa inna hadhihi ummatukum ummatau wahidah utawa wa anna hadhihi ummatukum ummatau sami nggih wonten qiraah wa anna kalian apa wa inna wonten sing malah wa an. Wa inna hadhihi wa kados teori wa sampean harus berkeyakinan kalau semua nabi itu agamanya satu. Gini ku Islam. Lah soal saiki ana penamaan macam-macam gawan zaman tapi tetap wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah. Wa inna hadhihi wa alamulan ngerti ya sira kabeh anna hadhi ai millatal Islam sak temene agama Islam ummatukum iku dadi panutan sira kabeh dinukum tegese agama sira kabeh ayyuhal mukhatabun. Kabeh kowe kudune ning Islam. Ya jibu tegese wajib wa antakunu yen ana sira kabeh alaiha ala hadhil millah rupane napa millatil Islam. Umatan tegese umat wahidatan kang siji kudune kita sepakat nah Isa ya tetap Abdullah wa Rasuluh Muhammad ya Abdullah wa Rasuluh Ibrahim ya Abdullah wa Rasuluh sing pangeran namung Allah tadawu halun halazimatun wa fi qiraatin bi takhfifin nun wa an wa fi ukhra bi kasriya wa in musaddadatan halid ditasdid istinafan halid dadi istinaf kabeh iku muk trima kawulane Allah sing pangeran namung wa ana rabbukum fattakun wa ana ingsun rabbukum pangeran sira kabeh fattaku mongko wedi sira kabeh ingsun fahdharun tekse wedi sira kabeh ingsun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.